Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepriye kabare bocah-bocah? Mugi-mugi tansah pinaringan sehat sedanten nggih. Bocah-bocah, dinten iki kita belajar tentang lakon wayang yaiku Pandhawa 5. Sapa wae Pandhawa 5 kuwi? Ayo simak video pembelajaran berikut ini. Prabu Pandhu Dewanata iku ratu ing Ngastina, garwane loro yaiku Dewi Kunti lan Dewi Matrim. Dewi Kunti duwe anak telu yaiku Puntadewa, Werkudara lan Arjuna. Dewi Matrim duwe anak loro yaiku Nakula lan Sadewa. Satriya lima iku arane Pandhawa. Nalika Sadewa isih bayi, Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Matrim seda, sabanjure satriya lima iku diemong dening Dewi Kunti. Raden Yudhistira utawa Puntadewa. Yudhistira iki anak pambarep utawa anak kaping kapisan saka urutane Pandhawa. Raden Yudhistira iku raja ana ing kraton Amarta. Raden Werkudara utawa Bima. Bima iki anak kaping pindho saka urutane Pandhawa. Bima iku raja ana ing kraton Jodipati. Raden Arjuna utawa Janaka. Arjuna iki dadi panengahe Pandhawa utawa anak kaping telu saka urutane Pandhawa. Raden Arjuna iki satriya kang bagus rupane lan dadi raja ana ing kraton Madukara. Nakula. Nakula iku sedulur kembare Sadewa. Yen ing Pandhawa Nakula iki urutan kaping 4. Raden Nakula iki raja ana ing kraton Sawojajar. Sadewa. Sadewa iki kembaran saka Nakula lan Sadewa iki ana. Sadewa iki anak ragil saka urutane Pandhawa. Raden Sadewa iki raja ana ing kraton Bumiretawu.